sesepuh, pini sepuh, sanak lan kadang ingkang sinuba ing pakurmatan. Mboten kasupen dumateng Sohibul Bait Ibu Rumini sekeluarga ingkang kawula mulyakaken. Agunging raos syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat hidayah saha kanikmatan dumateng kula lan panjenengan sami. Selawat ugi salam mugi tansah kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo syafaatipun benjang wonten ing dinten kiamat. Para rawuh ingkang kawula hormati, kawula wonten mriki badhe nderekaken runtuting adicara ingkang sampun karancang inggih menika titiya adicara ingkang sepisan pambuka. Kalajengaken ingkang angka kalih waosan ayat suci Al-Qur'an. Kalajengaken ingkang angka 3 ahdun nikah. Adicara ingkang angka sekawan atur pambagyo harja. Adicara ingkang angka gangsal panutup. Kawula minangkani pambiwara adicara anggenipun andherekaken lapahing adicara wiwit awal dumugi akhir. Kathah kekirangan kawula namung tumadah lumebering sih samudra pangeksami. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cepet, Bang.